Pak RT. Iya, yo. Piye? Nuwun sewu kula iki badhe laporan lho, Pak. Niki rada penting termasuk iki. Ngopo lho kuwi? Niku lho, Pak, jenengan ngertos to rondo sing pojokan nika. Heeh. Lah nika ki bendina niku ki lah tukang diparani tiyang mawon ya, Pak. Oh iya lho. Nggih, saestu. Fitnah iku. Lah saestu Pak niki kula ki ngertos piyambak. Nah sek tak cegat bareng mulih tak takoni iki nggih tiyang niku jelas. Lah Dek Senen nika niku kalih Kang Misni. Oh iya. Nggih, lah terus benjinge ngoten dinten Selasa niku lah Dek kula ki ndlalahke kecethuk mulih tak takoni neh wong tak cegat niku kalih Kang Misno. Lah terus lah Dek kecethuk mulih dine Rebo niku kalih tak takoni ki jenenge ki Didi ngoten lho Kang Misdi napa sinten ngoten. Iya. Lah terus dintene Kemis niku niki kula ki sik ngendenangi melih sik nyegat melih. Lah sapa iki? Lah kalih jenengan ngoten Pak RT. Nika ora nggih bener nika. Sik. Laporane nang omahe. Nang omahe laporane. Nggih ning bener to. Mas, kok nang omahe. Berarti niki mboten tak terusne niki. Sa nang omahe, engko nang omahe. Oh ngoten nggih. Nah ngoten tak pamit Trin Pak nggih, mengke tak pengenin jenengan pokoke. Ah, enak. Nggih pamit Trin Pak RT. Ngapunten Pak. Wah.